Rabu, panjenengan kaula aturin mirsanen geleger-geleger gleb gebyare reok setia kawan sugeng dalu para Rabu sugeng amirsani yo yo yo, yo, kendang kempul Banyuwangi mama pirang taun di enteni mekar kembiange
ditumpakno alon-alon putranipun Bapak Wahyudi, Ibu Wahyudi. Gending sak lajengipun Mama Pantang bulan di pesisir Yanuwangi. Reok setia kawan dekan penakana Bapak Wahyudi sesarengan Ibu Wahyudi penopak reok setia kawan sabi emberi keding
kendang kempul Banyuwangi. Keding sak lajengipun mama neka beda pamundutan dari Cak Budi belantik sapi raiso dadi siji mama. Ding salajengipun mama niki wonten pamundutan saking kru operator Wida dikei gending santri pekok mama.
Tumpak no alon-alon ponak-ponakane Bapak Wahyudi sesarengan Ibu Wahyudi ditambahi sak gending mama jajal dikei gending coromu ninggal aku dados
Dharma Bapak Wahyudi. Saya nompak ki benda napa sobong. Hei Bapak Wahyudi, saya nompak benda napa tade. Bapak Wahyudi tak nompak. Ya? Oke, mon sobong reok epa alakoa. Oke, sesarengan Wida Audio Sound System sedari kerasa kagungaripun Abah Subakri juga artis video syuting multimedia Mas Eko Oke para Rabu panjenengan kaula aturan beresandet gelegar gelegar kebiari reok setia kawan yo
masuk. Gebiar-gebiar reok setia kawan.